Besti, aku Meilina. Jangan lupa mampir di YouTube channelnya Handok Kondok Channel. Dan jangan lupa share, like, komen, dan subscribe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Donamit pasang kaliman tabik tinebih noing loduni dumawaing tawang tuwang cinaket nohing suko basuki C dis ha. Wonten ngarsanipun para pepunden, para sesepuh pinisepuh ingkang nganggo mastuti dhateng pepoyani kautama. Konjuk budalipun para pamban-pambating praja satriyaning negari minangka pandam pandoming kawula dasih. Konjuk sangya para pandemen tresna budaya aji. Para penikmat seni ingkang sampun kasda rawuh wonten ing papan menika ingkang tuhu minulya putih. Keparenga kawula sakadang saking ngeri kanca campur saking sanggar pangrupaka budaya soreng warga setuju wiking saking Laladan Bandung Merjo Kecamatan Ngablak Kabupaten Magelang adining Tias. Para miji sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sedaya nuhun pamundhut saking Panyanggul Gati nenggih daripun Bapak Agus Setiawan dalasan ibu ingkang ngrikal jangan menika netakaken ingkang putra nenggih Muhammad Haris Saputra. Derek mengayu bagya awit tetakipun Dimas Muhammad Haris Saputra mugi dadosa anak putra ingkang soleh lan migunanipun tumrap nusa bangsa tuwin agami. Para sowan kanca-kanca soreng warga setuju. Badhe ngaturaken langan beksan piniji konjuk panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing papan menika. Nanging sadèrèngipun keluarga ageng sanggar pangrupaka budaya soreng warga setuju nyuwun agenging pangapunten awit ing dalu menika boten saged bidal full personil awit saperangan kanca saking SWS Bandung Ijo nembe netepi pentas wonten ing Jepang. Pramila kripik gedang kripik telo sepalih badhe beksa wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang sepalih beksa wonten ing Jepang. Nanging ngampun kuatos samangke badhe kagelar beksan soreng ingkang boten kalah spektakuler saking kanca-kanca soreng warga setuju. Ingkang ari aratri kalau jangan menika badhe ngaturaken langan beksan soreng Suro Sugeng Hamir Sani. Oi. Nuwun amet soreng kang marak marasi saking Bandung Raja SWS kang
Siyaga Pratampama soreng yuda Siyaga mbrungkat kimpul gelorah harjane praja Siyaga Siyaga Pratama soreng wadya unggul yuda Siyaga Pratama soreng wadya unggul yuda Siyaga Pratama soreng wadya unggul yuda Lumaksana Pak Gitu ayo co hampir awal-awal co
yo padha macul karap sawah temen subur yo padha kumpul aja waka pareng tandur neng pekarangan jalan uga neng sawah yen wis panenan kanggo mangan turah-turah aku sene wangi suket aku putih rapo ora ali oh kabeh mati tanah desa iki kabeh lo cinawi yo padha kabar suci mugi Gusti berkahi desane ayem tentrem patani mesam-mesem desane kemari pahoro tani padha bungah wedhuse lemu-lemu sing duwe guyang-guyu pepeke padha ngendong elah yo padha digodhog turi putih ditandur neng kebon agung turi putih ditandur neng kebon agung ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa kembang tebu cacahe pitu kembang tebu cacahe pitu ayo kanca padha bersatu timen negara di maju ayo kanca padha bersatu timen negara di maju poiro kembange apa Sloko padha ela elo sirama menyang kutha lek oleh payung muntha macentit lolo loba wong mati ora opah nek opah meteni bocah yen urip ayo ngibadah sloko padha ela elo sirama menyang kutha le oleh payung muntha cantik lolo loba wong
Gus. Man. Gus. Gus. Tikus. Gus. Oh. Adimu ya piye kok ora ngrungokne. Kus nang kene Kus, takus. Gus. Intine wae Gus. Nggih, Kanjeng. Intine wae Kus. Nggih. 5 menit. Yo, rada maju Rin, rada maju. 5 menit. Metu kene. Kene. Kowe jan suwen tenan. Nggih, pripun? Kon maju ki lho. Yo. Oh, kare para YouTuber. Apa? YouTuber. Oh. Oh. Foto KTP, Mas. Hei. Foto kok kakean pula. Kebalik. Ikete. Sing kewalik iki ne lho, Gus. Kok mburi? Yo mayar to lek omong ngene. Kuwi jenenge ra sopan. Selamat malam. Apa? Gus, Gus. nggih. Intine wae, iku nang nggon acara apa? Kok iso Nggih, rame? intine wak dhewe direne disuwun rene rak yo ngibur masyarakat. Masyarakat. Ya masyarakat. Ya perlune ngopo? Wali matul. Apa? Anu damel SIM, Kok gawe SIM? Gawe SIM kok nang desa kene ya nang surat izin menikah. kok iso surat izin menikah? Nek wong menikah harus supet dulu kan itu surat izin. Oh, Dong ora? so. Jadi menurut wong sing beragama Islam kuwi diwajibke sunat. Sunat itu diwajibkan. Ngono ya untuk pahala. Oh ya sunat. Alhamdulillah bentukku bois ya. Aku tampil beda kali sunat kok. Tenane kok. Oh. Ning ora dimeriahke kaya Ora sang meriah-meriah. karis ngene iki. Aku cukup wae nang iringang dalan mekeke ngono kiri rak cokot rak. Bentuke rak renggek-renggek api ngono. Gus, wajib ya kowe ndongake sik karo Mas Muhammad Haris Saputra kuwi. Nggih, dumateng Dik to. Wong kasih Dik Muhammad Haris Saputra. Panggilane sinten, Dik? Oh. Maris. Haris, kowe jajane iso maca apa ora to? Haris Saputra. Berarti jalan nggih niku nggih. Ayo ate disunatake kok. Sing gemesake. Aku ra yo ngartekke jeneng. Nggih mugi-mugi dados bocah sing saleh. Amin. Berbakti kepada orang tua. Amin. Pinter ngaji, pinter sekolah. Amin. Tercapai semua cita-citanya. Amin. Pun Kowe anong ndi? Bali. Aku teko Bali wae. Jam tayang sudah habis. Gus, kowe ya kudu profesional. Wah, kula profesor kok. Oh, kadang nggih kompresor. Ajan iki wektune sebengi nanging lho, kowe ngelingi karo para masyarakat kene iki jodho nglumpuk nang kene. Nah, nggih Iki nglumpuk. engko aja ana satu pertunjukan meneh. Wah, rawen ki. Ya rame. Amesake bapak-bapak iki.
Ngopo? Nek ajeng sunat rasul njur aku pripun? Ya kuwi iso kapan-kapan kok, Jur. Ha nek harus hari ini Ya mengko lebar nonton. ora loyo. Loh, Mak, kowe aja nyepeleki masyarakat kene, Gus. Aku lho niku munggah video gapan kon. Munggah Masyarakat kene iki lho, le nggon Bapak Agus Wilin duwe gawe kuwi suket wingi-wingi. Ya do Oh. nyengkuyung. putrane Bapak Agus. Ya. Oh Agus niku. Kok Pak? Oh nggih, Pak Agus niku. Ya. Ngertosi gitu kok gon kancane kula Agus niku. Sopo? Gus Wer. Ora bolomu munggah rono. Nggih bola ting Bandung Kang. Niku ndrang nggih wingine ngerti kula. Sopo? Oh gondrong-gondrong e. Oh tenan lek kelek tenan yakin lho kok. Aku nek ngerti bagus piye kuwi. Oh ya ora apa-apa wong kira nang kene. Sing sapa? Bu Agus kuwi Ambok takoni sik garwane. garwane pundi? Mboten enten ya ora kok. Burung nyauri kok wis sapa tenan. Mboten enten Pak garwane. Pundi? Wah, nang mburi ora apa-apa aman Pak. Pokoknya aman, rumah tangga ki aman, sip, rahasia terjaga. Soalnya juga KTP bareng-bareng. Hei, rahasia terjaga kok kowe ngomong domik. Ngopo iki? Domik. Ini nek kapan-kapan nang Bandung ngajak aku ngono lho. Ah ngopo? Ya bakulan utekmu ngeres temen ya. Ayo aku iki takon ngopo? Nang Bandung bakul sayur ngono. Oh, Pikiranmu apa? Nah, pikiranmu apa? pokoknya manyentak karo aku. Nang Bandung kono ya tempat wisata. Di tempat wisata. Ono candi. Ana candine. Ana guwane. Terus apa meneh? Terus ana burunge. Kok Burung. guru Burung. burung. Burung cucak rawa gemletak di jendela kuwi. Kuwi burung kakak tua. Nah, gue kan giginya tinggal 2. Ayo. Nek kakek sudah tua ya nggak bisa ke sana. Aku iso. Yang ke sana cukup anak muda saja. Karena itu pentingnya berbeda-beda. Hanya untuk marangi pusaka. Kaya dikeris wae. Wah, kerisku sangar Keris apa? Kiai Soko Otong. Kos, Nggih. iki dipunggal semenis ya, Pak. Nggih. Mergo kowe jono pementasan. Pementasan kuda lupit. Ya. Saking pundi? Nah, kuwi ya sing belum takon. Ah, nggih. Saking saking napa? Saking mriki. Masya Allah. Saking mriki. Tuan rumah badhe menghibur kita. Ayo, ndang. Eh. Ayo ade nonton. Ya kok sing iki rung rampung aduh iki. Konjur terus arep nonton bae. Nggih rampung.
Tulung! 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 Tulung Kanjeng Adipati! Tulung! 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 Tulung Kanjeng Adipati! Baleni nggih. Tulung, tulung, tulung. Aduh, aduh, tulung. Bos, nek tulung-tulung, kowe kudu iso menjiwai. Mlayune kudu mubeng sik. Saka kono rono. Ayo jajal, baleni sik, kowe kurang apik. Mulane nek latihanke teko. Tulung. Tulung. Blocking rada maju sithik. Tulung. Ya, Pak, tulung ya, Pak. Oke, siap komandan. Tulung, Pak. Pak, tulung. Tulung ngoten, Mas. Sing penting tulung ngoten, Mas. Manut niku berjurit kau guyu ini. Ngono. Ngopo? Kok bercerita iso guyu ngopo? Mati. Entek baterene. Oh, gini iki yo biyen nganu gaweane ngene iki kok. Urip iki lho, Gus. Urip. Oh, berarti operatornya sentimen kae. Cak endut-endut ngono kae. Endut-endutan, endut-endut. Ngentosi baterai. Pakai baterai ABC. Kuat dan tahan lama. Baterai ABC. Oh, Mas sikat, Mas. Mau mengentekkan waktu ini. Baterai ABC, sehat kuat dan tahan lama. Kene nggon YouTube ku diupload aku oleh personal saka baterai ABC. Oh siap, oh Pak Satpol PP niki Pak pelakune Pak. Kowe Pak Hamsid ya, Gus. Eh? Oh, Satgas, Pak Satgas. Oh Satgas. Aku kula nggih aparat. Kowe aparat apa? Aparat penegak hukum. Kowe Hukume sing bingung tak tegak-tegakke. Dadi kula rene-rene teko tegak. tegak apane? Tegak lurus. Memandang yang cantik. Lah. Apa kowe iki ya aja iso mandang sing apa? Jangan kau samakan aku bagai burung yang di sana. Yang ditembak orang. Hanjur saiki kowe rene tulung-tulung napa? Sing tulung-tulung kowe. Ha kertase. Mau kok ngendi? Kowe kok sia-sia dumeh kuwi balane nono siji. Angger opik ora melu. Ya di Ngapura sing nang Jepang opik ora kowe cuk. Kowe cukup karo aku nang Solo meneh wae. Uno kalahan. Lebih. Sik. Ngopo? Abot. Kae lho nyantel. Kan sing cilik wis. Nggih. Sing cilik. Ora kuat kok. Aku nek gegeden ki cok mesake ibu-ibu. Ngopo? Ayo mentok tekan telak to. Kowe iki apa? Iki wis. Iya. Kowe
ngopo? Ini ala kadir. Jajal. Kewalik, kewalik. Kewalik. Sing iki kok mburi. Kowe ngrusakke senene wong kene kowe Gus. Iki kok dadi go. Niki Nah, apik ini. ketiwasan kadang. Bro ngopo? Abot. Kok iki belekke. Kok beleke? Nyolek Agus bawake lek. Engko rambok sangoni ku. Oh, ora apa-apa wis bayar dhisik kok. Kaya Pak Agus ki ora wong mampu wong. Durung ya lho. Ayo mayang iki nek ora bayaran kok nyemplungke sertifikat to. Kok nyebelake Pak Agus wong gek lendak gawe. Oh, lendak gawe wong ngene. Ale nyupiti bojone meriah kaya ngene. Anake. Anake, Pak. Nek bojone supite nek rasane berbeda. Gus, Nggih. ayo. San sampun ketiwasan. Aduh, niki kubang kula. Aduh. Apa yang terjadilah. Yang dia tahu hanyalah menyambut nyawa. Omong apa? Niki kula ora rumput. Mangga ndika niki ya. Nek omongke sing cetha. Cetok. Yo, sing cetha siape? Suwau. Yo. Suwau menika nek dalam bahasa Indonesia tadi. Yo. Kula itu aku ya bisa, saya juga. Yo. Ngarit. Ngarit dalam bahasa Indonesia itu mengerumput. Yo. Apa ya nek ngarit ke bahasa Indonesia nih? Nyegeki suket. Terus enten niku ada. Kesuwen. Lah. Lah, Intine layak. yo. Nah iya kaya biasa nih. Weh, para prajuritku kabeh. Durung tak buka. Ayo nek buka ya nang jero omah buka nang kene sakit. Sangi. Oh layak. Yes. Dumeh awan ibu sinden kok le kaya jan. Iki Bu anu iki mulih kepentung ibu. Ya wis persiapan lho. Wis persiapan. Beras 20 kilo. Iki Pak Agus li blonjo kan li bayar kurang yo dicatet nang kene. Di tengah hutan. Kok di tengah hutan iki? Anggo Layang sing biasane nang ndi? arek dereng damel dereng rampung. Biasanya nek di tengah hutan iku pada pepuntune nggih incilik niku. Pun. Adik-adik nanti nggak usah budal dulu foto bersama ngono lho. Karo sing supit. Iki adik-adikku, kok nek foto bersama karo sing supit, iras Pak Dewen delok tatune sing supit.
Wiyosipun nangkin toko katur dhateng diko Kang Masdi Pati Rya penang sang wong bagus kang mangku bumi Jepang sinuyudan sagung kawulanipun dasar satriya jentara durasing narendra yakti kabeh wae para soreng layang pangalembana saka Hadi Wijaya ning Kisana Bajuti mula padha rungokno soreng mung sethithik cacatira nalikane pinanggih kutus pati kaya watake wong cuplo takarti krap sila apa sakti kaya kang luwe yen nyoto sirote kaya batu cobaton curet palat Hadi Wijaya are rakiti kakalima brade sore rungkat impor rujukan sore-sore wong pintor palat wong pintor ayo Hadi Wijaya Hadi Wijaya Hadi Wijaya wong pintor among among Surabrata Jayabrata imbang yen Klawi wong pintor wong pintor tepuk tangan yang meriah untuk Soreng warga Setuju. Ije kepareng foto sesarengan kalian Panyanggul Gati Pak Gus Jalasan Ibu ugi Nak Mas Muhammad Hari Saputra sareng kanca-kanca sareng warga setuju. Numpak nggih. Adik minggah kuda, Bapak Agus minggah Ibu. Oh mboten. Mboten napa-napa. Mangke mawon nggih. Difoto nggih. Mangke gentosan bibar Dik Haris mangke gentosan Ibu. Pokoke ikut giliran saka siji, jarane kuat to. Miring sithik jarane.